Meloloh burung cendet agar tidak nyilet. Nah, video iki cah ki aku arep menjelaskan carane agar pentete sampean iki gak padha nyilet. Lah, cara pertama pokok usahane weteng iki kondisi warak cah. Lah, intine weteng iki gedhi tur ya gedine iki gedhi ngisi ora gedhi enek angine. Lah, maring loloh niki cah, aja sampean langsung tinggal. Lah, dadi sampean cekel sampean cek siji-siji. Lah, kirane kok enek sing gejalanya langsung diatasi. Lah pokoknya weteng iki kok alus tur gedhi lah kuwi ya aman. Lah ngono cah ya pokoke matur suwun.